Menika keris menapa Kakang Mas kok gilik ireng tur dawa. Ya iki Kang winastan Kyai Braja Cumantaka Yai. Braja kuwi araning gegaman, Cumantaka kuwi ngadeg dadi gaman sing seneng ngadeg. Mula yen ora sliramu ora kena gepok singgol wong ayu. Inggih monggo kula dherekaken sumengkem wonten ngersanipun Rama lawanipun. Tumujing papan palanggahanipun Bapa Sumarna Sarimbit sekalipun Nursiah. Tangkeping asta sumungkeming jengku sinartan weninging cipta rumasuk ing sanobari yayah linobong jroning wardaya. Gelem karo baning memanis tuhu datan kuwawa jenitra ing ukara. Kanjeng Rama ingkang sowan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping pada paduka Kanjeng Rama. Ya nggih anak kunduk bocah ayu Erlina Agustin. Tak tampa ya nggih bali pangestuning bapa lawan ibu wae tampanana ya nggih.